pangapuramu. Orang liyan. Piye kan piye. Aku iki bapak yo bapakne yo gedhe niki yo sapa malih piye. Lho kan Mas piye. Piye kok piye. Ken kowe ku anak yo anak. Lah nyapa? Ning nek kowe wis gedhe nek pae ora rangkepan. Kok salat-salatku diukrak. Lah pae yo kunjono yo mlaku tapi aja kaya wong sunat ki mlaku yo manten kaya ngene wae. Lah kudune piye dipraktekne jajal praktekne. Sak kaya manuk emprit aja cuwekli ngene lho. Ngene. Lah wibawa lah. Lah piye? Iki yo ngono, tangane ngene. Kowe aja mlaku aja mekek kaya bar lahiran ngono. Aja dhuwur-dhuwur. Lah ngene lho. Butrek aku perias kok yo ora teko brenge. Wah, sikile sampun kawistara Sepongbok kalian Upin Ipin ingkang wah kuwi mbake ya koclokno bae. Nun inggih kanthi cucuk lampah Mak Erot ingkang butuh. Cucuk lampah kok Mak Erot iki lho. Lah sembuhe bae yayan. Digawa. Blek. Iki Pak lanang aku kene, sungkem. Nih. Bae madheprene we. Tumuju wonten ing Saswana. Lah kono. Pinajang Satmojo teman kalih sigra kalanggaken dening para pinisepuh. Ya kene. Aku kena kepake Pak ya. Ya. Ape dobel lho, iki dobel lho. Sing cawe wedok sing bareng lungguh ngono kuwi ngadeg terus udu rubuh lho. Gringgingan ngoten niku Pak. Gringgingan, menawi mboten keras ngoten lho terusan sikile niku. Oh, nek kesuwen nek nekuk ngono kuwi gringgingan ya. Nggih. Jenengan nyobi napa pripun? Gak sah aku nek posisi lingguh ngono nek sing kecepet. Kecepet. Heeh. Tak kei cara, Nduk. Pripun? Jenenge wong ya jenenge sik sinden nom. Awake dhewe ku sing wis senior kan kei cara to, Pak. Supaya memberi contoh. Kenapa kok sampeyan gringin ngene iki? Mergo nyuwun sewu, nggon selangkangan iki kan kecepet weteng. Selakangan. Iku nek sampeyan iki sadurunge iku oleh sono kaya fresh care. Dadi ben anget ya. Kaya sing bentu kae. Ben ora gringingan to. Baru ten gringingan. Sing jan kok ate. Aja manut iki rusak kowe kok. Diolesi balsam.
Kowe ra bosen bendino ngono terus ra bosen to. Aku bosen kok kowe ra bosen, Saking tresnane ya Mas Andi. Tresna apa? Padane kaya aja mirang-mirangke, Mas. Iki kula sowan ning gone Kecamatan Jati Kelon. Omong Wah. Kowe iso dikeroyok wong sak menimbane lho. Niku Pak, Kecamatan Jati Kalen. Nah, desane Begeng. Mbok iki kok begendeng, Begendeng, Pak. Oh, begenggeng. Wangel rumangsane. Ayo kaya mirang-mirangne Mas Andi ae niki lho, Mas Kangko. Kok ora bosen, Ora bosen sing joget lo ngantek bosen. Bolak-balik gantung tak. Ketoke nyepelek kowe aja ngerumangsani lho, Mas. Nyuwun sewu Pak Kangko. Ngapa? Niki kula tak ngamuk kalih krune jenengan yogane jenengan. Wong kula kalih TB niku ora kaya adik kakak to. Heeh. Tur yo seragame karo kancane yo beda dhewe. Beda, rumangsane Beda lek yoga pocokan. Hah? Rumangsamu kaya lurah yoga kowe nggih klambi bedong niku kuwi. Apa ora beda ming duwene kuwi kok Mas kuwi. Potongane kok takir pelontang lho kaya. Wis kowe rasa nyepelekke go karo kancaku TB. Bengi iki nyawamu ning kene. Kowe kelingan apa ora le? Kelingan apa ora? Eling ora kowe? Jaman bojomu poso ora duwe beras ora iso nempur, anakmu ora mangan. Sopo sing nukokne beras? Sopo sing menehi beras? Nek ora kowe ya be ya. Gae. Lho iya iki. Oh gak omoni iya iki ku tak iwani. Kenal karo bojone ora kok nukokne beras. Mas yo ora nukokne kuwi gen ketok nek kowe iki sugih. Kowe eling apa ora, Bos? Kowe eling apa ora? Kowe bojomu ora iso meteng ora duwe anak, sapa sing ngetengi nek ora TB? Ya be ya. Lah niki aku yo niki. Ngawur iki. Ora wangsa digagas Wilujeng Dalu, Mbak. Wilujeng Dalu. Wah, hebat. Gulkar wayangan dalam rangka tasakuran beliaunya Bapak Muhammad Sapi'i sebagai anggota dewan ono ing Nganjuk. Wah, luar biasa. Piye, Mas? Luar biasa. Penontonnya membludak. Kan isor-isor kan. Ngalang-alai pelantikan Presiden Prabowo begini iki. Wah. Lek ngomong iki Nek. Diumbul-umbulke mosok to. Lah kowe apa menghadiri pelantikane Pak Prabowo? Live streaming. Oh iya. Pancen leres Niki wah luar biasa. dalane macet ya, Mas. Dalane macet. Ket kondi Mas macete iki? Macete nganti saking Semarang, Pak. Niku ngantos Tuban terusan babat tembus mriki macet, Pak. Macet perkara pengen nonton wayang Di aspal. di aspal kok ya mbok omongne lho. Saestu niki luar biasa niki nek mboten saking panjenenganipun Bapak Muhammad Sapi'i tasakuran dadi anggota DPRD Kabupaten Nganjuk. Wah luar biasa Pak Mbok yo ngaten niki nyuwun sewu niki informasi ingkang kula tampi Mas. Jati kalian niki mboten nate wonten dalang gedhe kok pentas wonten mriki Pak. Saestu panjenengan ingkang ngawiti Pak. Pisanan jenengan. Pecah telur carane nggih. Pecah telur. Begendeng lagi bengi iki lho, Wah Mas. padahal sing dadi lurah niku Mas Pak Sapi'i, Pak Sopo? Pak Sumarsono niku masipun lho. Piye to ora di DPR atau wayangan belas kowe. Kowe iki sing kocrok ngawur, Mas. Kene iki beda nek danyange Mbah Kene iki ra seneng apa hiburan ning pengaosan. Lho nek Agustusan apa ya mesti ana acara iki kan orang oleh pengajian iki hebat becik. Ning budayane wayang kulit ya aja ditinggal ngono lho. Agustusan saged to, Pak? Oh, iso. Malam tahun baru? Iso. Ayo ra, wayangan ra. Seto, demak de adik DPR rawani wayangan. Omahe sugih kaya ngono, gedene kaya ngono. Lawange Pak Sapi'i gawedhi. Piye, Mas? Ora iso disurung nganti ra kuat. Lah kene tibane slerekan, Pak. Kok tak surung lah kok wah tibane slerekan ngene. Lah kulino omahe gedhe kok kuwi. Ning hebate nyuwun sewu lho Mas Kangko. Piyai nek sugih iki ora ketok ya kaya panjenenganipun Pak Sapi'i. Piye, Mas? Daleme pendopo ki ukir-ukiran. Hebat kok Jepara. Wah hebat. Kaya omahmu ya, Bi. Omahmu kan mbok ukir ya. Ukir gundulmu lho. Gak kaya daleme Pak Pi to. Dipangan rayap ya diukir. Rasa bedanya atau diukir kalau dipangan rayap nih. Dipangan rayap apa ya? Pangan rayap Wayangan kok ndak roto. Wah, seweneng Pak silaturahmi teng mriki, Pak. Atase wayang penontonnya kados ngaten niki. Betul. Tasakuran niku ora nganti ora nanggap wayang karo dagelan. Wah,
rugi Pak. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe to Pak ra ditanggap ra dadak takon niku lho. Mula mau tak usulke karo Pak Haji Karyo iki ya gen wayangan. Nggih lho. Pak Sumarsono lenggah. Duluripun nyuwun sewu Pak Muhammad Sapi niku sekawan Pak. Sapa ingkang setunggal niku Pak Marsono. Pak Marsono Raden Pak Muhammad Sapi. Nomor loro Pak Muhammad Sapi. Nomor 3 niku pengusaha sukses. Ingkang nomor sekawan kuwi ada pengusaha travel. Sukses sedaya Pak. Wah, keluarga kabeh sukses. Nggih. Wong nyuwun sewu lho Mas. Desa apa Mas iki? iki Begendeng Mas. Begendian niku makmur Pak. Makmure Mas. Desa yang terdiri dari 2 dusun, RW-ne 4, RT-ne 24, jumlah penduduknya 2.793, rondone 174. Oh niku apal kula niki. Ora tekan rondo bareng nek apal. Teng wingkel rondo kabeh Pak. Iki Pak. Kowe iki dagelan apa sensus rondo? Lah ngopo lho? Kowe iki aja dak sia rondo lho Mas. Nyapa? Mergo rondo iki ora duwe sapa-sapa. Nek mbok dak sia atine lara. Nek kowe wis ora trima mbok dititipno ning balai desa Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Kami tuwa Sudar. Sudar sapa? Sudar Reknyo. Ora mangsaku kok iso. Wong iki lho Mas trimo nanggap wayang ngeten niki. Nek panjenenganipun Pak PI apa to Mas niki? Gegeman semen lho kena nggo nanggap wayang. Oh iya to Mas. Lho kowe usahane sumber arta. Kowe po. Lho kowe Ning arep kowe pinggir dalan ya. nggih kagungan piyambake toko bangunan dan juga pertanian. Pengusaha sukses. Pas niki Pak. Pas apane? Nyuwun sewu Pak Mat, Pak Muhammad Sapi. Ternyata setelah saya selidiki Pak, Apa Mas? nama itu kalau di tengahnya itu ada nama hewan, itu pasti sukses kondang terkenal Pak. Sik. Kok Pak Sapi nama hewan iki lho? Nyuwun sewu Muhammad Sapi. Ada kata-kata sapi, sukses. Sapi, bener. Sapi nyelentak ndasmu. Loh, iki nyuwun sewu enten malih lho. Apa? Mas contone? Cak Percil. Sukses ora dagelan Iya, kondang. oh iya kewan. Trio Macan. Penyanyi kondang Kayak Ponorogo, Lucy Brahman kayak kewan. Pahlawan kemerdekaan Sisinga Mangaraja. Singo. Betul. Jenenge nek pengen kondang, jenenge sampean genti jeneng kewan. lah gak dijo kangko Mas. Elek Ki Anom Dwijo Kangko ora mungkin kondang. Lah kudune jenenge Diganti Ki Kangko Tekek. Wah, kondang Pak teman. Sumpah paling. Aku gak melu iki dik lagi gak melu aku mesti kondang. Ayo gak melu. Rene anak gaji ndasmu wek. Loh, satu wingi semayang sapa? Anu dalang Kangko Tekek. Wah, apik lho, Pak. kowe ngawur nek iki karepmu gak aku ngono kuwi wong ki awake dhewe mati urip bengi iki ning gone panjenenganipun lho. Wong awake dhewe nggih Pak Kangko. Sewu ki jurung donga pangestu kagem Pak Ahmad Sapi Mas. Nggih. Ki ngemban amanah ora semudah membalikan telapak tangan. Ki piye menampung aspirasi rakyat. Betul, muga-muga panjenenganipun Pak Ahmad Sapi'i diparingi panjang yuswa, sehat selalu, membawa perubahan Kabupaten Nganjuk khususnya desa kecamatan Jatikalen. Amin, amin. Asma Kinarya Japa, Pak. Apa? Sapi'i. Enek artine Mas. Lho, kabeh kuwi ana artine. Aku le 5 menit golek ukara ning kono iku Pak. Omah Pak Sumardi. Oh, lawange kok cothok Mas arepmu yo isin aku. Kaya ning jero toples. Tuyul. Jero Kocok apa lho iki? Sapi'i Mas. Sa itu artinya sabar, ikhlas dan amanah dalam mengemban sebagai wakil rakyat di DPR Kabupaten Nganjuk. Wis sa. Pi. Pisan nyalon wakil rakyat langsung dadi. Wah, hebat. Insya Allah untuk periode berikutnya tetap menjadi mewakili rakyat untuk duduk sebagai anggota DPRD Kabupaten Nganjuk. Wah, hebat, tepuk tangan. Tenan kok. Wong jenenge sepisan niku nek kula telusuri Pak, piye? Ternyata urip ning donya niku sing paling penak niku nggih pas pisanan. Lho, mosok to Mas? Contone Pak Sapi'i. Sapi'i Seneng mergo lagi iki sepisan iki nyalon dadi jabat. akhirnya sing rawuh kuwatah. Engko nek somben-somben dadi wis biasa, Pak. Enake mung pertama tok pisan iki. Pisan. Masuk akal kowe ambak gundul nek cerdas utek. Lho prip angger lunas ngene iki, Pak. Oh, wis Jenengan numpak mobil anyar. Enake yo mung pisan tok niku. Bar ngono di sampean suwi-suwi rasakno kaya numpak bis bagong. Mergo wis Biasa. bola-bali. Sampean mangan
Mangan. Paling enak ya pas pisanan kuwi pas krasa luwe. 2 sendok 3 sendok. 2 sendok enak. Terakhir kuwareken dadi gak enak. Jenengan duwe bojo. Paling penak ya pas pisanan kuwi Pak, duwe anak 5 kaya mlebu gua sampe. Omonganmu ki lho ngawur. Gak aku ngono kuwi kowe. Enak dhewe ku sepisan pancen. Lah sik iki artine, lah kok iso penake sepisan ki mau Pak Sapii. Sepisanan. Ki sepisan kok sepisanan Pak, ampun sepisan to. Ha iya. Lah garwane Pak Sapii Bu Irna. Bu Irna Sulistyowati. Undang-undangane Bu Irna. Ngopo? Ya diartekne to Mas. Dulu, aku ora golek. Ora Kuwi jenenge ora komplit. Ora komplit. Jadi dagelan iki ya profesional. Harus kualitas. Ora mau ngapalan. Betul. Erna. Ayo. Sik. Lah kowe kok muni Bu Irna piantune sing endi ya pirsa kowe? Halah kae lho sing enggak kerem rok niku lho. Lah kabeh iki ya ngorok sing gawa sarung sapa? Oh, sampinge Bu Mario niku lho. Lho Mario Bu Maria. Bu Maria nik Bu Mirna. Oh, nggih. Lah iya. Bu Mirna niku lho, Pak. Iya. Erna. R3. Lah aku omonganmu ki ra. Iki tenanan lho iki. Pak Sapii mau tenanan kok. R niku era yang sudah modern tapi beliau tetap amanah dalam mengemban tugas sebagai seorang istri. Nah, namanya akan selalu dicatat dalam keluarga sebagai seorang istri yang sukses mendukung karir seorang suami. Hebat. Su niku saka buke, li saka Pak. Wis omonganmu yo gege wong iki. Tak tahu apa. Nyun sewu Pak Kangko nyun sewu. Mas. Iki tenanan lho, Dik. Mas jangkrik. Aku yo mikir, sampe kerek ngomong tok iki lho mikir. Mikir to Mas, ning yo aja mbok isin-isin ke to. Iku panjenenganipun Sulistyowati niku seorang perempuan yang setia, Sulistyowarno wajahnya setia untuk mendukung karir seorang suami. Ora iso. Ayo. Sulistyowati. Kudu genep. Ayo. Angel Pak, Pak jenenge. Iku kudu iso. Mbok diganti Erna Martini ngoten gampang. Wong jeneng kok mbok ganti to, kowe iki gelem ora kowe pengen ditanggapne ora? Monggo rencana iki panjenenganipun Pak Pii nggih. Iki malam tahun baru wayangan neh lho Mas. Apa iya? Nggih wayangan neh, kowe nek gak ngartekno Bu Erna sing apik, ndak ditanggap kowe. Anu nggih to Pak Pii. Nggih to Pak nggih. Wong nggih jenengan DP lho Pak Slamet muda iki. Muda piye wong iki malah ape medhun kok muda. Ayo, artinya sugih ora kanggo dhewe tapi dibuat dono rasa menghibur orang banyak sehingga dicatat amalnya sebagai ibadah. Lisan dan hati tidak akan pernah berseberangan. Wah, Sulistyo itu seorang wanita yang setia. Oh, setia. Wah, wani marang bebener, wedi marang kanistan. Betul. Tidak mungkin. Lho, apa kok tidak mungkin? Tidak mungkin nek syukuran ora nanggap wayang karo dagelan. Niku Pak artine. Wah, sing gak dhewe kuwi. Lah mongko sing dienggo dandan mau dienggo rias jenenge Pak Sumardi. Nyapa? Sumardi artekne to Mas. Wong sing dienggo dandan ki Pak Sumardi. Nyapa diartekne nanggap urung kok ngartekne. Oh bener. Den nanggap dhewe. Dhisik. Ben nanggap sik nggih. Ben nanggap sik. Lancang ra umum kuwi. Heeh, ya. Pas jedinge kaya toples. Anu masih Pak Sapii Pak Lurah sapa jenenge? Sumarsono. Lah kuwi yo ora usah. Sok bersih desa wae. Kabeh kok ora. Nyuwun sewu lho Pak Kang kok. Sampean teliti mboten. Kenapa Pak Sapii kok sukses nggone ngemban dadi DPR ya sukses duwe toko bangunan, toko pertanian. Sebabnya napa? Mergo ya semangat lek nyambut gawe tekun. Bukan itu. Terus karena beliau sosok sukses jadi laki-laki, jadi sosok pemimpin. Mergo panjenenganipun karo wong wedok niki nek duwe kaya, duwe duit niku dikehne apa anane jujur. Wow, tumplek-blek. Nyuwun sewu lek panjenengan pengen dadi dalang sukses ngeten niki nek bar mayang, tanggapan ngeten niki jenengan duite diparingi sinten? Ya bojo to aku diparingi saka Pak Sapii saka Ibu Irna. Ya langsung cek aku iki mong kaya jene talang langsung plek nang bojo. Tumplek-blek wis masa bodho wae bojo lek ngatur. Sami kalih kula. Kula tanggapan ngeten niki ndagel nyambut gawe, mulih entuk kaya nggih kula kekne bojo. Lah wong lanang pekok kuwi. Sik to Mas, iki kok maju to. Wong lanang ora cerdas blas. Cerdas piye? Nyuwun sewu jenengane dalu niki mayang
diparingi arta kali Pak Sapi plek terus jenengan paringke sinten? Bojoku. Sedaya Kabeh ora enek nyiso. Pak sampean ki wong lanang cap opo to Pak? Pak sampean. Mas wis sampean iku malah marahi elek. Kok iso marahi elek kuwi kejujuran kok didepankan kok. Ketoke kejujuran wong lanang sing bertanggung jawab. Ning sampean iku secara tidak langsung menjerumuskan bojone sampean tumindak sing ora-ora. Lho. Kok ora-ora piye to Mas? Wong wedok niku nek daringane apik, imane kuat dicekli dhuwit, insyaallah barokah. Tapi nek ora kuat, Pak tenan mesti lali karo wong lanang. Tenan niku. Ketoke kok ben dino ben sore senam aerobik, mlebu metu salon, rebonding karo krimbut. Krimbat. Bocah krimbut lho. Krimbat niku perawatan apa? Rambut. Jenenge krimbut, nek krimbat niku perawatan bathuk. Oh iya. Lah saiki nek ora duwe rambut ini ki dak krindul. Nyuwun sewu, garwane jenengan sing pundi? Wis. Lah wis rusak kaya ngene lho, Pak. Ngawur lho. Iki kenyataan nyuwun sewu. Nek nyuwun sewu, wong wedok amanah kados Bu Erna diparingi kaya selanang iso nyekel dhuwit awake tetep ramping. Lah iki, deleng to. Sakmene iki sing gumedhe dhewe lah iki. Rusak iki Pak Munan, Pak. Sampeyan iku malah menjerumuskan sing tumindak elek. Kok iso ngono ki lho? Lho, lah wong aku apa jenenge kok isih klewe to? pokoke tak pasrahne bojo kabeh. Saiki cekelan duit akeh mangan ora kontrol. Apa wae mesti ditukoni, biyen awake cilik ramping, saiki kaya son horek. Bener. Iya toh? Nek tak pikir-pikir bener. Lah, bendino ki wong kirim paket ki enek ping 7. lah niki rusak lah. Tak pikir-pikir bener omongmu, Be. Tenan riyen jenengan lagi nikah pertama kaya rabi karo Sembodra. Bareng saiki sampean mlaku lho kaya diringi buta. Kuwi kenyataan Pak niki. Sesek to Mas. Aduh, sampean iki bojone dhewe kok malah ora mbuke wangi piye to Mas? Nggih apa boten Pak? Bener apa ora? Pon jenengan pirsani to sampean terus piyambak sing ketok piye ngono sinten? Yo bojoku. Lah nggih, Tapi bojo lemu ku penak lho Mas Keku. kula paringi resep niki ben kuru, Pak. Lho, ngonto kula. Oh iya. Kula niku nek umpama diblonjo sak yuta, niku tekan omah bojo kula takeki 10.000. Ketok menek wong pahit wong cetil kowe mula rambutmu ra tukul ketok wong pahit cetil. Bojoku iku nriman dikeki 10.000, sedina iso nyelengi 5.000. Sik to, wong omah-omah iki kebutuhane akeh lho Mas. Iki mongko kanggo kesehatan ngendikane Pak Dokter, satu hari makan 3 kali, esuk awan sore. Lho, bojoku ya ping 3 sedina. Lho, duit 5.000 iso ping 3. Dayane duit 5.000 saiki ki lho. Iso mangan ping 3 ki lho. Lho, buktine saged. Lah terus Isuk mangane apa? Isuk tukokne energen. Energine piro regane? 1.500 pengganti sarapan bergizi. Diet karo diet. Oh, jadi 1.500 duit ijek isek 3.500. Lho, lah mongko awan nggih butuh maem nggih to Mas Kangko. Kaya iku nggih butuh dahar. Lho, Awan yo maem. lah mangane lho apa Mas? Tukokne Oki jelly drink. Penunda rasa lapar. Regane 2.000, Pak. Oh, cek 1.500 ya. Nggih, karek 1.500. Pas gawe bengi. Lho, lah bengi mangan apa? Promah lho. Mengobati rasa mang. Kula praktek niteng bojo kula Pak sak tahun setengah. Piye bojomu? Alhamdulillah wingi opname, Pak. Alhamdulillah. Bisa lapar. Tapi kan kuru. Sesuk tuku jelly drink ya. Aja mangan gajah wae. Kaya pirsane Bu Erna iki lho. Lah kowe iki ora ngerti pentingane ndek bojo lemu, Mas. Ya apa? Ketu biru aja disikat, nek disikat eman bludrune. Terus? Duwe bojo lemu aja dipegat, nek dipegat iki eman empuke. Nggih napa Pak Kangko? Tul. Empuk to? Empuk. Bojo lemu niku empuk. Umpama bojo lemu ning dhuwur kena digawe selimut. Ning ngiringan kena digawe tembok. guling. Ning ngisor kena digawe setribet. Bisa kena digawe kasur. Enak. Tapi sampean kroso gak? Apa? Sampean keloni setengah jam, sikile sampean kram. Kok iso? Loh, nate ngrasakno mboten? Iya toh? Ngeloni sampai setengah jam pun nate Urung. dereng to. Urung. Rasakne mangke dalu. Kene kram so cenut ngoten Pak.
Wah, jan Pak niku nek gak sampean umbeni oki jeli drink ora mari. Ngono kuwi ora menehi contoh sing apik, ora menehi contoh sing becik nolata kaya panjenenganipun Bu Erna piyantune lho wayu lho Mas. Nyapa? Ngene iki lho wong sukses iki bejo-bejane wong urip iki panjenenganipun Pak Pi duwe garwa kaya Bu Erna piyantune grapyak semana ayune ra karuan Mas. Nyapa lho? Lho wong ayu wong bersyukur yo ngene iki lho. Lho, iki ku wong pekok ya ane. Lho. Kowe iku kaya cah cilik kok nuturi wong tuwek. Lah tuwek nek goblok ngono kuwi. Nyuwun sewu lho, Pak. Apa? Kula tak takon. Kenging napa to, Pak Muhammad Sapi'i niku piyantun wis sugih kok nganti dilampu dadi anggota DPR niku sebabe napa? Ya pengen labuh ning masyarakat. Alah labuh ning masyarakat niku napa kurang labuh? Mas, Apa Pengen berguna tumrap wong akeh. Lah apa wong sugih iku ora berguna? menampung aspirasi jati kalian ben sangsaya kuncara hanjayeng bawana Mas. Rumangsamu camat. Iya. Lah Tapi napa? Lek mitur kowe. Lho, jenengan ngertos mboten? Ora ngerti. Lah ngono kok wani tanggapan. Sik. Lah aku jawab wis salah. Sing lebih jenengan iku dalang lho Pak. Dalang niku artine modal piulang. Kenapa kok Pak Imam Muhammad Sapi'i niku Imam dadi anggota DPR? Mergo piyantunipun niku netepi darmanipun urip. Lakone menungso niku wonten 3, lair, lakon, layon utawa lair, urip, mati. Niki jejere namung netepi darmanipun urip, Pak. Lah jenengan ngerti to urip niku napa? Urip kuwi iso obah. Urip iku mlebu metune ambekan napas, Mas. Pak Sapi'i bengi iki kliru nanggap dalang gitu lho. Urip kok ambekan, kabeh nek urip iki ambekan. Sing lebih jawoni ngoten lho, Pak. Nek urip iso mlaku. Lho. Oh, genku urip yo ora iso mlaku. Apa kuwi? Engko tau ditawi aku. Ya bener Mas Kangko to Mas. Ngertos mboten? Apa? Mboten ngerti. Ora ngerti. Adik guru. Wah, di guru iki lho. Akae betoro. Lah saiki lho iki lemu entuk ngilmu kondi to Mas. Lho, entuk ilmu saka ki ngerti segoro kidul. Yo ngerti Iki sik ngidul neh. Australia paling. Ngidul neh. Lho, endi kuwi? Wah, pokoke ngidul. Nek kaprahe wong urip ku ya ambekan, iso beraktivitas. Niku nek sing biasa niki babagan kejawen lho, Pak. Ya, iso tak pengen Nek krungu. jenengan pengen ngerti artine urip, sampean kudu ngerti ana ngendi dununging kayugung susuing angin, banyu perwitasari, sangkan paraning dumadi. Kowe tak lakokne wi lakon Dewa Ruci ya. Sampean ku ngiblat aku. Sering delok ning YouTube sampean. Wah, rada parikan dhewe sampeane. Lakon Dewa Ruci ki ya isine ya kuwi. Alah sampean ku tiru-tiru aku. Ketara tak takon ora iso jawab. Lek miturke urip perkara banyu suci mau jlentreh piye? Piye Mas? Aja ngawur. Nate ngaji mboten? Ya tahu. Ali Batak, Tahu. Huruf Jaya, Tahu. Ali Batak ana piro? Ali Batak ki ana 30 termasuk lam jalala. 30. 30 Mas. Ngono kok jarene ngaji. Ali Batak ana piro? 30. Ali Batake 3. Kok iso? Ali Batak. Sak jim kakoke Mas. Sing takok sak jim kakok sapa? Lancang kowe. Walah musuh. Aku bengine malah goblok ngono ya. Lho, tak Hubungane apa urip karo Ali Batak ki lho, hubungane apa? mulane ngaji. Heeh. Kula niki elek-elek kados ngaten niki tenggene Tuban niku dadi tambire Masjid Agung, Pak. Sik Mas. Tambir ki ya. Tambir ki apa to Mas? Sing ngurusi masjid iki lho. Kae iki takmir. Takmir goblok, gundul goblok, pekok ireng pisan. Sireng sirahe mengkap-mengkap dilok. Kae iki Takmir. Sampeyan pengen kok nyeneni aku pengen ngerti urip ora? Iya ngerti urip-urip piye, urip piye. Kok hubungane karo huruf hijaiyah Ali Batak ki jlentreh piye? Ning pengen ngerti wis nyuwun sing apik. Lho ya piye? Pripun, Mbah? Ngoten. Ayo. Mas iki Pengen dalan. ngerti apa ora? Iki kene digawe goro-goro. Lucu Pak mesti Pak iki. Apa ya? Nggih. Ora apa-apa Pak, sementara Pengen ngerti mboten? Pengen ngerti. Apa, Mbah? Mboten. Mboten napa-napa Mas Kanggo. Sementara jenengan ngalah riyen. Bojone lesu. Gak trimo bojone. Bojone gak trimo. Ayo wis, adek rene be, adek rene. Urip niku napa, Mbah? Lah, ngene ya, Le. Nek pengen Tenan to. Aku jane wekal lho. Haji ku tenan saiki. Lho, nek jenengan pengen ngerti artine urip ku lewat ngaji diwiwiti saka alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Diwaca Mas. A I U. Tegese Aku iki urip. Paham nggih? Kok ora ngerti dicatet aja mek mendelik tok wae to. iya iya. Wis tak catet iki.
Dadi Alif fathah A, alif kasroh I, alif domah U, diwaca A I U. Aku iki urip. Urip kuwi asale saka sapa? Lah urip kuwi asale saka sapa, Mas? Ngerti mboten? Ora ngerti. Ya takon ning bae ngono. Lah ora ngerti kok meneng ae. Nek ora ngerti ya takon ning bae. Urip niku asale saka napa, Mbah? Ngene ya, sesuk nek rene nggawa beras karo gula ya. Aja wek teko wong tok. Matamu picek. Wis ora melu-melu lek iki nesu tenan. Mosok bae dipicek-picek. Aku suwe dikompropa. Lah kuwi dalang kowe ngawur iki. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale saka bak fatka, bak kasrobi, bak domabu Diwaca babi bu. sing artine Bapak rabi ibu. kok ya bener ya Mas Kangko. Lho piye to? Ikrok loro kok Mas. Oh iya, izane aja sombong ikrok loro, ketoke gundul kok ya pinter tibake. Purke? Urip kuwi diwiwiti saka kapan? Urip kuwi diwiwiti saka kapan? Saking kapan, Mbah? Lah, wis paham berarti. Wis rada ngerti ya. Bojone nyonteng lho, Bi. Delok ge. Lambene dibiru, aku ora melu-melu, Bi. Ora apa-apa. Ora arane Asli dicokokno Ki Jeli Drindak wis seneng. Oh iya. Urip kuwi diwiwiti saka tak fat kata, tak kasroti, tak domatu, Diwaca tatitu. Tegese Urip kuwi diwiwiti saka balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. Lah wong urip kuwi sing digoleki Gendaan. Dadi wis lho nek nang ngono ngringin karo guyangan ra payu to. wah iki ngelu aku wis. kebajikan to kebaikan. Kebajikan, apa to kebaikan sesama manusia saling membantu. Betul. Lah niku dermanipun ingkang dipun lampahi dening panjenenganipun Bapak Muhammad Sapi'i. Mula piantune ya sukses, ibu ya sehat. Amin. Pokoknya didongakne kedepannya selalu sukses ya Pak Sapi'i, so ibu, keluargane kabeh dipun paringi bagas waras panjang umur, apa yang menjadi cita-cita beliaunya bisa tercapai dan terlaksana. Betul, alhamdulillah. Sedaya pengurus anggota Partai Golkar Mas. Awake dhewe nek karo Partai Golkar kaya keluarga. Domong yo terus. Tur niki tasakuran yang sangat spesial. Sebabnya? Tanggal 27 sesuai tanggal 28 Oktober ngiras pantes menyambut Hari Sumpah Pemuda 1928. Ya iya, golek dino pas. Pas niki. Ya. Jenenge Pak Muhammad Sapi'i mungkin kelakon niki Pak dinane niki ora kok baen-baen niki. Betul. Mula awake dhewe iki sing penting iki guyub rukun Mas. Betul. Dilongkaskan Kabupaten Nganjuk dan juga Provinsi Jawa Timur arep digawe gedhen. Beda pilihan aja tukaran. Betul. Beda panemu aja nganti Tukar padu. sing penting guyub rukun. Jaga kerukunan NKRI harga mati. Satu nusa, Satu bangsa, satu bahasa. Indonesia. Paham nggih? Bahasa Indonesia Nggih, Mbah. saged Saged. wis rasa mbane. Oh iya. Bahasa Indonesia saged Bisa. nek kali bahasa Indonesiane Sungai. wo. Iso ya. Bisa. Nek kolam basa Jawane Kolam. Blumbang. oh nek ikan. Ikan ki yo iwak. Iwak. Nek laut Laut itu samudra. Segara. oh lo kok cari iso bahasa Indonesia. Bener to Mas? Kolam niku napa? Kolam Blumbang. Sungai kali. nek ikan, Ikan iwak. nek laut. Segara. Laut segara. Laut iku mulih. Laut kok mulai. Laut. Mulih. Ah, sampean ra tau dadi kuli. Nembangnya yo mumet das ku mikir. Mumet aku. Iki mari kulino melok grup kombi dadi luwe apal luwe paham. Kulino ngetutke kombi niki. Nggih. Iki para jajaran dari Partai Golkar lengkas doyo pini sepuh penasihat. Maria Tunda Dewi Girawuh. Kali Bundang nggih rawuh ketingaling nggih. Nggih. Nek bilih Rama mboten tindak. Nggih. Oh, Ibu rawuh siap. Mbok menawa anu Bu DPD, Ketua DPD napa sinten ping bari diaturi. Kali Pak Muhammad Sapi'i. Nggih, Kalian nek kersa tindak panggung anggota DPR ku paling enak lho. Apa? Penake yen dadi DPR. Terus
Salate ora mecer-mecer. Tansah jujur ora tau pamer, mengko yen munggah ora lali nyawer. Itu Pak DPR, Pak. Monggo Pak Sapi, monggo lantene badhe nyawer Pak, los mawon pun. Jane Pak Sapi nyuwun lagon apa ki mau? Apa ki mau jenenge? Tapi kanca-kanca musik belum bisa kok dijaluk liyane apa? Gemati apa piye musiknya rong iso. Oh dereng wonten. Nek kepengin gantos kersanipun piye? Wis iso. Wis iso musike. Wis. Oh, wis iso. Musik kuwi diomongin langsung sinau langsung iso. Wah, ini musik gatelan iki pancen. Gatean. Apa gatean cakeme. Gatean Oh ya gatean lah lagi. Musik gatean iki tenan kok. Gara-gara. Nah, iki oke banget sing nyuwun duete Mas Ardi lawan Gendul Niken Salindri. Nggih. Godhong tela wae iso gawe lega ya gene menungso karo menungso ora iso gawe lega karo wong liya. Betul Mas Yangko. Duetke ya. Monggo. Nah, Mas Andi karo Mas Slindro aja dadi perusuh. Oke. Ah, dadi bayar 500 wis ngrusuh wong pirang-pirang. Entak bayar 1,5 juta kowe meneng wae. Duet iki nggih. Heeh. Heeh. Kowe nyedaki karo Adi kono ya disuppoti. Supporti aja musik, gamelan wae. Gamelan supporti. Nah, yo. Aman iki. Padha ngorek, yo. Yo. Yo, Ciro lu. Ayo Andi. Oh. Sik to. Apa? Rene hati-hati Rene. Mas Kre. Nah. Monggo Mas Manten. Loh. Kita iki. Boten niki pripun Pak ceritane Pak? Napa? Lho kok kasih kodho ngorek pripun? Lah ya kowe no sing nemone manten. Lho iki ketemu manten to? Ha. Oh. Lho lah MC ne? Heh? MC ne? Ya Yo kowe kok. Kowe sing nemone, kowe sing MC ya, kowe sing dadi dalange kok. Sutradara kowe. Oh, alah ora ngomong. Aduh ya, mriki Mas. Aduh iki. Kuwi lho Slendro sing nggawa seserahane kuwi Oh, lho. iya iki serane gowo. Serahane iki lho. Iki. Wah, iki ya. Ki ngono belajar. Belajar. Aku. Tadi mriki Mas. Prias, siap kabeh iki. Iki damel upacara panggih, Mas. Iya, ha. Nun para tamu kakung Sumauna Putri. Sudah saatnya saya Udah enak lho sudah. sudah saatnya boyo Sampun wancinipun. Sampun wancinipun Suratmaja temanten putri so kakung tumuju wonten sasana panggih. Sampun kawistara Suratmaja temanten putri sampun paripurna anggenipun hangadi busana hangulas wadonan wonten ing panti. Wadono. Basa wadonan. Wadono ki pasuryan. Wadonan. Pramila sik mendhik sik aja gede ngeduk ngorek padha persik. Nah, ngenteni MC ya. Panggihipun Suratmaja temanten kalih kairing gending santri pekok. Sing apik ae. Ben modern kan ya. Cantuka munyo ing mangsa rendeng kodhok orek. Kok suwi to, selak pengen sekop-sekop Pak. Sik sabar. Matane wedok lakuan. Kuwi lho. Simpet Apa sik. nyanyi Mas? Sing lanang ki Nyumbang. sing lanang ki M. Kok balik to Mas? Oh ya kualik lah dia. Sing lanang mbok agresif kok meneng ae. Dicek lho, mau dadi manten kono. Jare kono. jare jincing ngene, separo. Ha. Mlampah loloran Suratmaja temanten kalih tumuju wonten sasana adicara panggih. Saya adoh katon cedhak, saya cedhak katon malih lho.
dipun paringi piceksen para pirsa ingkang dalu punika arsa kepanggihaken Satmojo temanten kalih pangapunten mantenipun boten saged panggih awet sami PC mripatipun. Lah ya ora ngerti kok, ora nek pengarahan kok. Iki ijek anyar urung mudeng ya Mas ya. Kowe tau dadi manten ora? Mas, tau ndelok manten ora? Manten lanang karo manten wedok kuwi temu manten, engko sing nggone manten putri nyembah sing nggone manten lanang, terus manten lanang kok ngidaki ndok, nek ora ono ndok ya telek. Manten ora iso kebiasat to. Iki durung nate, Mas. Aku ki dobel lho, iki aku dobel iki lho. Dobel ning ndi, Nek? Lah aku ngemokne Pak Sumarsono iki. Lho, lah nyapa Pak Lurah kok mbok temokne iki? sing apik. Manten ojo mbak cekeli terus kok ndak iso ngene lho. Yo mlaku tapi aja kaya wong sunat iki mlaku yo. Manten kaya ngene wae. Lah kudune piye dipraktekne jajal praktekne? Sak kaya manuk emprit aja cowekli ngene lho. Ngene. Lah, wibawa lah. Lah piye? Iki yo ngono, tangane ngene. Kowe aja aku mau aja mekek kaya bar lahiran ngono. Aja dhuwur-dhuwur. Lah, ngene lho. Butrek aku perias kok yo ora teko brenge. Lah, sikile mekek ngene be kok. Arsa kepanggihaken kanthi kerek gendeng kodhok ngorek. Sampun kawistara Sepongbok kalian Upin Ipin ingkang Nduk, sik Mas. Nduk, mlaku mantenku sing alis nduk. Tak piyoni ya, mlaku iki contohna. Pandangan ke depan. Yo, mata ke depan. Set, mesem siti. Moto kiwa dibak ngiwa. Seret. Sing tengen dibak nengen. Seret. Lho, gak PC to kowe. Oh, yo gak iso. Kira to mripate ngarep Mikir. Nyala matek mlaku. Ding tik celanang yo sing gagah. Celanang malah kayak tipes. Lho, petok bojone ku lho, wagah ngene. Tek. Lah gagah nek gundul ya ora gagah to Mas. Ngono lho. Wah, ngilmu temu manten. Lah, Pancen yo manten sik lagi pisanan kok yo. Sing sabar dadi tukang nemokne. lho dobel Mas ini iki Mas. Iya ya. Nemokne sapa Nek? Pak Sumarsono. Oh iya. Kodhok ngorek. Jumangkah lolonan tumuju wonten Sarsunadi cara panggih. Sing lanang Mas Mas. Dodok Mas. Arep pitike sapa kloloten niku? Sigra temanten putri hanyembah marang temanten kakung wujud pasrah jiwa raganipun. Sikile diciki sikile diciki sikile. Sing lanang ngidaki sik. Ngidaki. Kita ndok. Nih. Mas. Ngedak ndokane ora to ndoke? Bot. Ndokmu Ini kacangku. Ora apa-apa nggih latihan lho Mas. Nggih latihan. Ngidak peso di. Kene ngidak iki. Set. Nah, ayo tidak. Oh iki. Tidak cerot. Tidak cerot. Disi ya. Disi sedikit. Nah, wis nyembah sik. Sampun katon kambang tumambaling Sekar Triwarna. Arsa jumeneng Satmojo temanten putri. Cangkingen bojomu Mbak Jarno wae bungko kok dijarong ngene wae to. Mas ijek latihan Mas. Yo latihan iki aku ndobel lho iki aku. Iya. Dobel. Arsa jejer sumanding Satmojo temanten kekalih sindur. Sampur periase ini kaya ratak koyo. Yo ya. Ora tenanan. Pak wis teko burung Pak. Baper bapake Mbah. Kuwi kleru iki lho. Mas mripate lho. Kae lho. Baik. Iki. Congpe kene. Baper bapake Mbah jenengan Mbah. Sampun kasikep sindur ingkang awarni seta saha pekta tumut. Wah kuwi mbake ya koclokno bae. Nggih kanthi cucuk lampah maerot ingkang beto. Cucuk lampah kok maerot iki lho. Lah sembuhe bae yayan. Digawa.
gawa blek. Iki Pak lanang aku kene, sungkem. Nih. Weh madheprene weh. Tumuju wonten ing sasana. Lah kono. Pinajang Sakmaja teman kalih sigra kalanggaken dening para pinisepuh. Ya kene. Aku kena kepake Pak ya. Ya. Ape double lho, iki double lho. Aja siswe lho, iki double lho. Kalau sungkem to, anake sungkem ning bapake. Sungkeman. Kono karo mboke kowe mboke. Mbok iki kowe. Mboke gede kan ya. Sakmaja teman putri. Si ilmu lho. Pak yo pengen dadi Lek panten. ngeloni kuwi engko sikilmu kram lho. Pak ya kucul kek mare anake. Lumampah kantiran sungman lho suman. Sigra satmonten penganten kalih sumungkem wonten ing Rama dalasan ibu. Allahumma lakasumtu. Arep buka apa piye? Tak dungoni yo le. Sing pinter nggonmu njaga niken ya. Niken kuwi sik bocah urung iso apa-apa ning pinter golek duit ya. Nek yo tak pengestoni. Gumantos Sakmaja temanten putri sumungkem wonten ing astanipun ingkang Rama. Oh gitu gantian Ken. Nah ini. Tak delik nang dhisik iki bahaya kok ya. Nyuwun idi pangestu dumateng Sang Rama Sakmaja temanten kekalih. Sungkem Mas sungkem anak sungkem karo bapak. Pangapunten bapakipun bidal wonten ing puskesmas sing kalem-kalem. Ya nduk Niken. Pangestoni Aku sing gedhe pangapuramu. Ora ngono. Piye kan ya. Aku ya bapak nek wis gedhe niki yo sapa wae. Piye. Lho kan Mas. Piye kok piye. Ken, kowe ku anak yo anak. Lah nyapa? Ning nek wis gedhe nek pae ora rangkepan. Kok salat-salatku diukak. Lah Pak yo edan lho anak lho iki kok. Wis rampung temene mandat. Sampun nggih Pak nggih. Wis. Oh nggih pun. Ya kayak nembang. Apa? Dobel lho. Ya, iki sing lagi ngehit tawa viral ning jagat maya iki. Niki katuran nembang napa? Monggo manut cah loro kuwi duet apa? Pujaning sih. Wah, pujaning sih. Ya. Iki mong sekedar hiburan dan untuk menghibur masyarakat semuanya. Nggih, wong niki hanya untuk kebutuhan entertain, Pak. Iya. Wis akrab cah loro iki ya. Wis WA-WA-an to? Wis kan? Sudah. Nek wis apik gendang dijak bubuk kono bendang duwe putu. Ayo kocrok. Alhamdulillah juga sudah jadian, Mbak. Oh, sudah jadian. Nih, soko. Di omong di. Piye? Heeh. Pak rasa ganggu. Rasa ganggu bacok cengelmu ya. Aku tok kene iki lho. Enggak Pak, langsung duit mawon. Ora usah. Ngomong Ora usah wedi, ora usah wedi. Ngomong-ngomongan sik. Wedi, Pak. Wedi Rase, napa? pas WA ngoten to. Heeh. Wedi kalih netizen. Ya. Terus aku yang ngomong, ora apa-apa sing menjalankan hubungan kan kita berdua kan ya. Nganti wong IG-ne karo anu niki nganti ora dibuka di privat wedi dek. Mula sing kowe sing gedhekne atine, gedhekne apa kewanene ya kan ya. Nggih, Pak. Lah piye cocok ora ketoke? Jane ben tambah wani mendem sik. Ayo, Ci, cocok, Ci. Ya. Duet ngomong-ngomong apa sik ngono lho. Dosang mustikaning. Ayo sithik ayo kan. Culo. Mas. Kowe rasa ganggu. Iki wong pacaran kok malah nek wong ngamen. Engko lek nganti ditransfer ambek wong 500.000 karepku lho. Aku wis ora bolo karo kowe.
Ini kan dia ngerti tak? Ya, anu Bu Dwi, saya dititipi uang 500.000 dari Taiwan untuk genduk Niken. Tadi yang 500 sudah saya kasih ke Mas Ardi. Nah, ini dari pecinta kamu Nduk Ken dari Taiwan. Nah, iya, kasih no. Nah, ke Cahayu. Ganti sekseni sing padha. Nggih, mengke mawon ya pun lenggah mawon. Oh, pun lenggah mawon. Nggih, siap, nggih. Biasanya lek teng mriki kula dikei pas lek pun lenggah biasanya kali Bu Dwi ditambahi. Ditambahi nah ya. Tambahi dhewe biasanya. Iya, heeh. Yo, lagune Puja Ning Sih. Nah, ya sing mesra. Iki mung keperluan entertain. Ya, wis siden-siden rasa do cemprewet do ngopo. Wis tuwek kabeh. Heeh. Bensin nom-nom iki. Mbak Congpe cemburu, Pak. Heeh, lah ya. Lan jajal to Mas Ardi ditakoni wae lek milih aku karo Congpe milih ndi? Ya milih Mbak Niken. Wah, percaya ora? Ngopo? Sadar diri mangane iki ngoco wis tuwek kok. Lah iya, pinter kok Ardi ayo. Yo, Puja. Alah cocok wis bar temu manten iki cocok. Enek sing nangis baper lho bing iki. Sapa? Mbah Pir. Mbak Pir sugeng dalu, Mbak. Nggih ben nalika duwe gawe ka jane arep nekane awakmu Mbah Pir. Nggih, Mbak Pir. Terus kula jadwale bentrong akhirnya Bentrong. saged terus Mbak Pir maling nyusul mriki. Matur Nggih. nuwun nggih, Mbak. Pir. Sampun tepe-tepe saking Medion terus mriki. Nggih. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Nggih. Ini tadi dari penjane Bu Aning ingkang wonten Taiwan, Nggih. Mbak Niken. Uga Bulis yang ada di Den Haag, Belanda, juga Mbak Tia Murti Singapura, banyak sekali yang dari luar negeri yang memantau pada malam hari ini. Ya. Ayo satu kali lagi untuk tembangan monggo silakan apa? Yo. Nggih. Manut. Mari. Nggih. Mbak Ning, nggih menika sampun kula aturaken pamundhutipun. Ya. Apa lagune? Di Lestari, Pak. Lestari ya. Oke, siap. Nggih. Nah. Itu yang berada di sebelah sana itu fansnya Arni itu, Pak. Oh iya. Iya. Oke. Ya anak-anak muda luar biasa di Jatikalen. Oke, mana suaranya Mas? Oh. Yuk, Lestari, terus. Oke, terima kasih Pak. Ini tadi jangan dibuat untuk serius karena ini tadi hanya serius. guyonan. Oke. Hanya serius lah nang ngisor, guyon. Betul. Sukses selalu Mas Ardi. Thank you Mas Ardi. Semoga sama ya Mas ya. Sama wa. Nggih. Nika tasih wonten Pak Mundut. Lah monggo. Apa kok? Mereka saking Pak Suyono Pulin Jatikalen Nganjuk, anggota Permadani Persaudaraan Masyarakat Budaya Nasional Indonesia Kabupaten Nganjuk. Ucapan selamat kepada Bapak Muhammad Sapi'i atas dilantik sebagai anggota DPRD Kabupaten Nganjuk. Semoga bisa menggenggam menjadi pimpinan yang amanah dari rakyat, khususnya masyarakat ing Jatikalen dan seluruh anggota. Salam buat pengurus Permadani Kabupaten Nganjuk dan seluruh masyarakat Jatikalen. Nuwun Lagon Yudam Sari. Nah, matur nuwun Mak Kangkong nggih. Ini juga ada yang minta lelagon Ulo Tampar dari Mbak Tia Murti. Oh, Mbak Tia Murti. Nggih. Oh, nggih. Kowe luar biasa tuh mapping duit Jolaras Indonesia. Matur suwun sampun dikirimi camilan kalau wingi. Apa ya? Wis kirim. Bu Dewi sing diparingi kula dereng. Oh iya. Lah sing ngomong kok awakmu kok. Ayo lo tampar ya. Nggih. Sinten menika kula tampar. Nduk niken genelen sejenak. Nggih. Ya. Ana Bu sapa jenenge Bu Congpe Murung Nembang. Ganti bantu karo Bu Wiwi. Mbak Wiwi. Nah, sing apal. Duetke kalih sinten niki Mbak Congpe? Ora duet kok. Oke. Nah, ya. Lagune Ulo Tampar. Nah. Nyidro Asmara karyane Ki Haji Sukron Suwondo. Oh, ngono. Siap. Ya. Coba kayak apa? Langsung dandut dulu bro. Ya, kanca-kanca duit Jolaras Indonesia. Yuk, jados.
Sugron Suwondo inggih. Pak Marsono Wirang Kenceng Monitor Joko Kedemang jenenge Degleng hadir di lokasi ngantos paripurna. Nuwun. Saking Tulus Cikarang Baru nyuwun mewayangan matur nuwun. Salam ngejar, terima kasih. Sampun katur. Nggih. Nggih, tawon kuwi ana entupe, Lakon ana bacute. Perkara seneng-seneng engko iso dibajenge nggon gara-gara. Kanca-kanca ya isih komplit, Mbah Pir ya isih lenggah karo Pak Joko Santosa. Karo kanca-kanca saka Kenongorejo. Andi TBC ra iki? Isih. Oh iya. Ya. Diaturi gendang tindak rene. Ya. Tung tak tok yo. Mumpung enek pengendang Jawa Timuran. Yo.
Arep apa? Arep apa? Etan kali kulon ya kali tengah-tengah rakno woting. Wes. Ya terus apa terus nih? Etan gati kulon ya gati. Yen tak trimo. Heeh. Padha abote. Ngono-ngono lah aku dhewe. Tuku kayu digawe jeding bojo lemu tukone oli. Leman-leman ayo nandur.
grayah watone berkah. Lah kok iki karo wong wedok metu bengi alah betah melek cara dele prawan saiki yen pacaran ning kandang sapi wedok hansi patroli bareng digetak katoke eri wong modele sepeda dengki setire cendak dawa sadele wong modele rawan sakiki roke cendak kita udele Mas Kanggo dunduring landune garing salumpreng susuwe bajing wong wedok rambute dikriting bareng kudanan kaya kucing kering cekap semanten ngatur kawula menawi lepas iki awake dhewe pentas ning Jawa Timur. Jula-juli iki ciri khas Jawa Timuran, mula cakala mangsa ya kudu diuri-uri. Dene iki tasik gremet-gremet Pak. Wah, ning yo anu pancen tak sengaja. Tak sengaja men metu jula-juli inilah ciri khas Jawa Timur yang sangat luar biasa yang sudah mendunia maribasane. Kalau mare nek Srendro rada krungon-krungon teteh kula kan teng pelok barang. Alah telek. Wong pelok barang tekan kalen-kalen kok. Gayamu. Riyen nasi niki insyaallah ya Mas ya. Nek sakniki Mas kaya kocar kacir ya Mas. Ya. Pokoknya masih bersama Pak Sapi'i. Nggih. Pokoke lek Mas Kangko dagelane awake dhewe kaya sepel ngono ya Mas. Wah tenan wis wong awake iku termasuk kru. Kru anu Mas. Maksudnya kru DLI ya Mas. Grupo. Nah, anu Pak. Apa? Lah wau kan minangkati pamundutan iki sinden-sinden dirasan-rasan lho Pak Ket. Ngopo rasane piye? Limbukan aku mek nyanyi dikonkur. Biasane jen-ijen mau dikonkur aku. Lah iki kan memprioritaskan mergo ada bintang tamu. Lho krungu ora paham ora kowe iku. Saya iki lho Mas Andi gremeng iki lho. Sapa? Mayang to? Nggih. Heeh. Suara aku apik dikalahne karo sing mau. Gak entuk joget sisan niku. Nyun sewu niki enggal to Pak? Hah? Niki enggal. Ora wis suwi kuwi. Kuwi jaman ket prawan. Wis iki to, sing to. Oh, lagi anyar. Oh, iki anyar. Jenenge sapa Nduk jenenge? Ngastom Dikenalno sik. Ya, soalnya kan nyun sewu iki kaya ora anu penggemar Mas Kangkon sesuk ora ngerti kok sinden anyarke sapa. Lah, oke dire ditepangke to, Pak. Nek ra ping pindho ping telu iki wisan. Oh iya. Jenenge sapa, Nduk? Sapa Sampeyan? ngono? Oh kula. Kula Prima Dayanti si Ayu Herdanti. Prima? Nggih. Iya, Bi. Sing ayo tau karo Jendra ya? Tau karo Jendra? Kenapa? Ya maksudnya tahu ning Facebook kok tahu foto cah loro tahu. Alah ngertos saking pundi jenengan. Lho piye to kok suwi nggodak Jendra to asine. sik to. Jendra ki sapa? Ora ngerti. Apa lho? Kowe kok kaya apal-apal to modelmu Mas? Piye to aku ring A1 iki krungu. Aku iki nganggur gibah. Dadi di grup to kowe ning di adu. Iki. Saiki pas sampe live iki sapa sing ngrusui?
Kalau cuk kate ngene. Kaya bojomu ya Be, untune ya dipager ngene iki. Pager iki apa to? Iki lho, untune iki lho. Bagel. Ini lho, Lembegel karo Kayak piye Be ceritane piye? Ceritane piye kae? waduh lali ya. iki SMKI utawa SMA? SMK kelas 3 Pak. Kelas 3. Ngene iki lho, ndek anak iki ngeten nyuwun sewu Mas Kangko, duwe anak wedok pinter nyinden nyambut gawe mesti sok ben sukses. Ora kaya anake Andi. Anake apa? Lho anake Andi niki SMP wedok kelas 1 pun meteng. Kok tak tapuk lambemu lho kowe, dirungon wong akeh kok ngawur nek ngomong. Wis ora meteng lho. Lho, wingi nglahirke. Oh lah iya. Tapi wis nglahirke. Heeh. Anu Dek, sapa mau Prima. Prima nggih. Nggih. Umpama melu Mas Dwijo Laras kene sing tenanan ya. Rungokne kuwi. Aja sok gampang izin. Nek ngomong iso ya iso, nek ora ya ora. Digladi sing pinter dhisik, wis pinter metu ora apa-apa. Kowe ngajari kok elek. Apik wis kondang minggat ngono ya. Ya ora Ora ya. manuta karo bapak mesti kok ora laris kondang. Nggih. Oh, ngepek sadurunge pengen ngepek anake, ngepek atine wong tuane sing lho. Tak warai resepe. Lah carane piye? Purba asmara kuwi ana ing tanganku. Mas Purbawasesa kok Purbawasmara. Oh ya Purbawasesa. Dalang Purbawasesa. Purbawasesa iku kabeh iku sing nentokne aku, Nduk. Napa niku? Lho aku sing sinden iki kabeh urusanku, sing jabut arisan iki lho. Iki aku. Iso mlebu metune waranggana ning gone Dwijo Laras iki. Karek aku. Nek aku setuju ya mlebu, ora setuju ya ngalih. Kok saged? Pangkatmu iki lho apa? Lho, aku iki piye to keku? Aku karo Mas Kangko iki wis arep dadekno ketuane yoga. Mahmud iki jelas tak geser aku. Ini iki kon nembang sing klasik ngono iso ora? Nembang sing klasik sing senenganmu. Iki upamane sapa Prima. Dalem Pak. Sing klasik ngono sing wis mok kuasai apa? Apa? Napa? Langgam napa jineman? Jineman pamane glatik dinding pamane. Nggih. Iso saged. Konang-konang. Singotirta ngono kae? Nggih. Iso kuwi. Nggih. Ih masyaallah. Kuwi gak sing nyuwun ki Mbah Pir kae lho, sing nyawer kowe-kowe sinden-sinden ngono lho. Mbah Pir. Lho Mbah Pir. Sing ndek wau ngirimi kula pop es napa Mbak Popmi. Nggih, nggih Mbah. Walah. Napa? Glatik dinding kuwi. Pemenane Mbah Wir iki. Mbah Pir kok Mbah Wir. Mbah Wir napa Mbah Pir? Mbah Pir. Pripun Mbah? Pripun Mbah? Heeh. Bojone sampean pinten Mbah? Kuwi duduk ngawur ae ora. Takon bojo. Heeh, duduk. Karemen kalih sing pundi Mbah? Yo karo awakmu to, wong sing dipirsani kan. Napa? Wis ora lawan, Nduk, wis ora kuat. Oh, mboten kiat. Lho napa kok mboten kiat? Wis ya uyit. Kulino gawe sabun wisan. Ya wis. Sabun napa? Ya mesti adus lho. Oh nggih. Damel sabun nggih, Mbah. Hei. Andi iki kaya Kuwi cah lu, cah polos lu ngomong sing ati-ati lho. Kuwi apa sing dikrungu diomongke kok? Lah ambimat ati Dre iki cah polos lho. Oh latah ya polos. Mas iki bae iki nek saiki kulino nek wis Ya tangan resik ati karo awake resik. Dadi nek apa-apa iku dilu-dilu iku jinabat. Jinabat itu membersihkan diri. Oh, membersihkan diri dari bank Titil dan BRI. Oh, dari najis iku koso. Najis. Kados jenengan ngoten iki biasane nggih adus nggih. Napa mboten jenengan? Aku tayamum. Oh, tayamum. Adus nggih pasir kok. Berarti niki mboten ati adus. Ora tau adus. Wah, mbune ketok bawatek. Ora adus tapi raup mosok to. Kula ta mriki kok terus nopo niku? Alah ngawur rek. Iya ngono lho. Ora iki diaturke jambir apa? Nek glatik dinding karo lenggah, karo lenggah tur ning ngarep kono nah. Iki ning ngarep lho. Gen cedhak kaya lomba anu kan lho, lomba warang sinden idol. Nah, kaya lomba kae. Ndek iki aku nek SMK nonton kuwi ngrebab lebih kuwi anak wedok Prima ngrebab ning ngarep dhewe ngono kae. Ampun lho, Pak. Apike ra sama. Ora apa-apa kowe iku dilem iki malah seneng to kok ampun. Neng kos-kosamu wis enek rebab urung, Nduk? Napa, Pak? Neng kos-kosamu wis enek rebab urung? Tetapi nggih coklak-coklek mawon lho Pak rebabe kula niku. Omong karo Jendra sesuk ge ditukokke.
Kok jendra to, Pak? Kok jendra melih to, Pak? Piye Mas? Pripun? Ki ketoke iki ya merestui, ketoke ya ora. Lho nek iso jenenge nukokne kuwi kan ngerti dalang ana seniman enom belajar kepiyen maju kan apa meneh kok mung rebab. Lah nek perlu piye Mas? Cempolo dikekno lho. Kok mung rebab. Ini kini ku nyuwun rebab jenengan Pak, mboten kok teng jendra. Oh, iya. Ketoke kok nostalgia dalang iki tau nukokne rebab sinden gitu. Nembang gledek dinding sing apik. Iki lha iki sik to. Sik ampun riyen. Nah niki. Anu, Mbapir selak ngenteni. Mbapir apa to iki kok rebabe riyen nyantai lho kok. Rebabe pripun, Pak? Masalah rebab riyen ya Mbah ya. Rebab niku apa pripun? Enggak usah nembang wae, cerewet cangkeme beneran. Lho, pripun to? Nukokne rebab sapa Bedurus e? Aku curiga iki. Iki ketok iki yo Ki Bagong sapa to lho? Heeh. Seksine sapa Mbak sekine? Sampeyan ora ngerti? Singa Tirta. Kok sik to, kok sik. Rebab rumune kok singa. Jinemane ora nganggo rebah. Nganggo benang menembung. Ya. Ya. Raja singa. Raja singa Tirta. Ah iki lek pas ning SMK lek nyinden wis posisine ngono. Ngaten iki lho, Pak. Anu Nduk, aku pertanyaanku kok jawaban yo. Ketika wingi aku nonton awakmu pentas 6 likuran apa kae? Anggara kasih. Anggara kasih. Nggih. Kae angger bar rampung kok sing ngadeg kudu ambruk kae ngopo jawane? Sing cawe wedok sing bareng lungguh ngono kuwi ngadeg terus kudu rubuh lho. Gringgingan ngoten niku, Pak. Gringgingan, Menawi mboten keras ngoten lho terusan sikile niku. Oh, nek kesuwen nek nekuk ngono kuwi gringgingan yo. Nggih. Jenengan nyobi napa pripun? Gak sah aku nek posisi lingguh ngono ki nek sing kecepit. Kecepit. Heeh. Tak kei cara, Nduk. Pripun? Jenenge wong ya jenenge sik sinden nom. Awake dhewe ku sing wis senior kan kei cara to, Pak. Supaya memberi contoh. Kenapa kok sampeyan gringen ngene iki? Mergo nyuwun sewu, nggon selangkangan iki kan kecepit weteng. Selakangan. Iku nek sampeyan iki sadurunge iku oleh sono kaya fresh care. Dadi ben anget ya. Kaya sing bentu kae. Ben ora gringingen to. Baru ten gringingen. Sing jan iku ate. Aja manut iki rusak kowe kok. Diolesi balsam. Napa ki to ngoten niku? Enggak salah kuwi. Lah kok pas jatuh karena nembang yen ing tawang. Piye? Yen ing tawang. Ya pondok panas. Piti. Kayak gladek dinding ayo nah. Sinden nom bocah ki ya kudu kudu saka klasike luwih dhisik. Ya. Ayo Cahayu. Kagem Mbah Pir. Ya. Singa Tirta mangsa jalma apa baya wis dinas liwak mami wis dinas liwak mami beberakaning sun rama sak tengah yen perak bayanana dasar gegilan ini muluan rawi Montan berdiri-diri lantas titik-titik iku margani
Entekna sik, Nduk. Antuk daya Kempul ngun. ya Sapa sebut diganggu. Wuruhing rasa As. rasa mulya tan geding mekarning karsali lalegawasu kaing triyatan nasulang tanan rasa semalang tanpa terkena padang cina keting wawenang sebenang wenang tan tulus sinandel ngabeli rumesep telenging ati maneng besi yang ratri sarana anto aksami Nyuwara iso suwante ora kemrungsung. Ijik ya, Nduk ya. tasik Tasik. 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 Ya, piye Pak Yon? Karo Ponorogo karo iki milih ndi Pak Yon? Uwohe milih Ponorogo. sinten Pak Nanti wonge mau. Guyu saya. Saya guyu. Ini ada kandidat yang mau dimasukkan ke Jujur Ras Indonesia, Nduk. Niki. Ing antarane kamu dengan Ponorogo. sinten Nek ada dua opsi. Ponorogo Ponorogo ini siapa tuh jenenge? Heeh. Oh lo, ya Lucy Brahman. Mutiara. Ini kan mau dimasukkan ke Jujur Ras Indonesia. Wo, tak kira Lucy Brahman. Utuh ngawur. WN Pak. Pak Yon nanti Pak Yon. Lah ya iki hebat. Iki mau sak wanci-wanci masuk Jujur Ras siap to, Nduk? kula tasik sekolah Pak Loh, sekolah di samping nyambut gawe. Lah sekolah ya ora penting. Masa ya arep ning omahku terus lah ya ora. Nunggu sekolah barang. Ya. Cara nek sesuk pas prein lho, Nduk. oh nggih dagelane nggih ngeten iki Pak Ya Nggih, ngono kuwi ya. niki. Heeh. Ora nggih welek mboten nate adus niki Lho ora dagelane raku. Mboten. Liyane. oh nggih purun nek liyane Kuncek. Neng ndi mau Pak Yon mau. Layak aku ngomongin ngopo nek wah ae. Iya, terus Nduk, entekno Nduk. Prima. Cahya katri wus nyawiji sakang dipeng mitratan lalana beberlarira jebarat rin Terus Gebiar Sri kumanya kadya kenca nabi nabar sate ngatuninggal rumah seprasat ning ati wadon jambi sruka cita cumunduk sekar melati sampun Pak luar biasa mulus kanca-kanca DLI tepuk tangan Banduk Prima. Tapi iki malah pertimbangannya saya abot antara niki apa Ponorogo iki. kok iso abot ki Mas? Pak Yon piye Pak Yon? Iki malah abot pertimbangannya Ya. niki.
tenan iki wis ngopo-ngopo do ngopo. Ngopo Maya? Ampun ngoten niku Pak, nek sakit nggih sedaya. Oh iya, sedaya. Wes. Heeh, dadi ben-ben iki sindene 10 ngono ya. Nggih. Apik banget kuwi. Acarane pakliran padet dadi pas. Sae. Gek pas ning Mojo Gedang sindene 10. Bae yo. Iya iso klenger aku. Heeh, ning yo perlu apa jenenge penambahan amunisi untuk Dewi Jolaras Indonesia. Nggih no. Ya. Kala-kala nek pas bintang tamune kewatah niku nggawa sinden kathah, Pak. Heeh. Dadi ben ora kalah pamor karo bintang tamune. Oh iya ya Mas. Dadi nek kaya bintang tamune ana 4 po 5, sindene nggawa 12 po 13 ngono. Jadi imbang Mas. Imbang. Dadi pamore karo DLI ben ra kalah ngono. Ngoten lho, Pak. Betul. Masuk usulmu ning tak pikir resik. Ampun dipikir Pak, langsung Pak. Lagi langsung mawon Pak. Oh, langsung mawon. Nggih. Oh, siap. Wis to, tenang wae. Pun Dik. niki Pak, nggih langsung niki, langsung pun ngoten. Oh, usik bablas ije. Jek ya ini kok empun ora. Ya engko sikek. Boset to, Ki Nek. mau mong pengen mengorbitkan ya. Cara ini mengorbitkan kamu, Nduk Prima. Karena Dewi Jolaras Indonesia itu dilihat semua kalangan dan banyak sekali ribuan yang mirsani. Nyun sewu aku ora pamer kok ora. Iki dagelan wis tak orbitke iki wis mumbul si Uncek tak goneng nganjuk. Nggih. Terus gareng jajak kae saiki wis melu sapa-sapa. Leres. Wis mumbul wis tak culke. Lah saiki awakmu kayak diumbulke. Boleh malah mendelep kok ya Bu ya. Ora. Iki Iki masih di namanya diorbitkan. Iya. Iya, ya luar biasa. Oh, nggih. Jadi semangat ya kowe. Nggih semangat Pak. Pacaran oleh ning sekolahe tetep kudu dijalani. Nggih. Lah iso sampai S1 S2 ya. Wis pacaran? Napa? Wis pacaran, Bro? Dereng. Riyen nate Pak, tapi saniki mboten. Oh. Lho. Iki jujur, iki jujur. Lho piye sik. Nganti sik. Sik. Kowe iku tak bukakno dalan. Napa bukaan dalan napa? Mesti kowe ku ben ana Dalan bayi. iki cah polos kok diwaras ora Apa diwarai sing neko-neko to kene iku ngomonge diati-ati kowe iki tak tak unggule sik tak dudono tak cedakne Mas Kangko ben kowe ku untuk dalan lho Mas. Dalan Hubunganmu iku lho. hubungan kalih Hubungan karo malaikat Jibril. oh malaikat Mas Jibril. iki meneh Hubunganmu karo iku kok malah biyen saiki malah orang pacaran blas. Riyen penate tapi terus mboten Gak jadi. mboten Lho. nyobi kan ningali kancane. Oh, pacar kok nyobi. Pripun? Cek jane golek sepatu apa golek pacar? Kan ngertos kanca-kancane ngoten niku dheke pengen ngoten. Nek pacaran kok aja dijajal. lah kudune Engko mbak jual tapi yo golek ditulis mbak jual kabeh iki. Mboten, tapi kula remen kalih sing nika, sing pundi sing enang. Senamuk tuwek lho. Ora umurmu pira to? Kula 17 tahun. Kok wis katarak iki jane ngopo? lah kok Sing enom akeh kok malah kok milih sing kae iku jane. Soale nek sing anu sing tuwa sing tuwa ngoten niku ki pun berpengalaman ngoten niku. Nek sing ngeten-ngeten iki tak napa nyakitin ngoten lho jaman saniki ngoten niku. Lah kok kan nggih terus kula kan diceluk Bu Bos ngoten to. Weh bubas. Nggih. lek apa bos kae Kae duwe bos jaranan to. Nggih ta Pak De. Boyo sing nom-nom kae akeh. contone Mboten purun. lho Ora nyapa ora gelem. Mboten purun mawon. lho nek iki umpama iki ya tuwek lho iki wis tuwek ya Be ya Tuwek aku. Karo aku apa piye? Emah, Betul. beten mboten ngoten lho konsepen. Karuane wingi aku bar konangan kok iki konangane ra apa-apa aku. terlalu jujur Mboten. Wis gak sebenarnya sekolah sik. Sekolah riyen nggih. Syukur. Aja sing Napa? hal-hal iku mek gawe penyemangat tok. Pacaranku untuk penyemangat. Penyemangat. Sebenarnya konsentrasi ning pendidikan sih. Oh nggih. oh nek wis Nek sukses pendidikane pacaran ngoten niku pendidikan sek ngoten niku pripun nggih? Ora kowe susu tak wambung ning kene lho kene. Bisa Pripun to? angel. Maksudnya pendidikan sekolah sik pacaran tuh semangat. keri-keri yang penting sukses ya Be ya Oh nggih, amin nggih. Makasih ya Cahyu. Ya, Luar terus, biasa Pak. klasik barang iki dipangan ya Bel. Nggih. Wah, Dadi pondasine iki pancen warang golek saiki ya kudu rambatane saka klasik kuwi Klasik, dhisik. Pak. nggih Nah, iki ana sing monitor. Derek Mang Ayu Bagyo, selamat malam.
budaya Indonesia Dwijo Laras kemandang dari Pak Maiman Jayapura. Ugi menika saking Mas Kumir Manyaran. Mugi Dwijo Laras semakin jaya Mas Kangko nggih mbah nuwun. Nah iki si ana lelagon beberapa sing urung diaturke iki mau. Nggih no. Minangkani Mbak Pir sing ado-ado saka Madiun. Nggih. Iki Mbak Tiano sing nyuwun lagu kanggo Rika karo lamunan. Engko keri-keri diaturke ya. Iki sing nganggo gamelan luwih dhisik. Coba ana Mbak Wiwi Ernawati karo Chandra. Ayo. Nah, iki. Nah, ya. Diaturi jumeneng. Nah, ya. Yo Supote. Ya. Mari berdiri, yuk. Ernawati karo Chandra Ayu Waryani. Siap. Ini juga sangat defend-kan oleh Mbak Pir. Sinten menika? Ya cak loro kuwi. Mbak Pir dereng kondur. Mbah Pir masih senyum manis. Mbak dereng ngantuk, Mbah. Dereng. Alah senyume Mbah Pir. Aja Mbah dihapusi, Mbah. Ora rasa wong ngene iki nek biasane ngelemi biasane njaluk pulsa, Mbah. Lah. Wis mau sampean telat. Mbah Pir iki sembodo kok, Mas. Terus Mbah Pir itu tidak banyak bicara tapi langsung sacet raya sampean. Sampean kowe kakek ngomong ora sacet, ora cangcung dadi wong lanang ngerti ora? Maju. wong aku mek Kalah karo mbah-mbah. nyapa mbah-mbahnya apa? Lah Mbah Pir langsung teka langsung cung mari Tidak sindek. banyak kata. Tidak banyak kata sampean. Lah arep ngomongake piye untune entek. Kowe ku ya wong sing nyek kowe. Apa ya pengaruh to, Mas? Muji lho piye. Yo diaturi hiburan apa lagune mano. Napa lagu? Campur sari yo kena. Pamundutane Permintaan itu lho Pak. Permintaane iki ana sing lho iki Lestari wis diaturke mau. Tari sampun. Sampun. Coba tak wacane sik. Nah. Sugeng dalu sugeng enjing Mas Kangko nggih. Pak Markoni saking Pontianak. Mugi melancar rezekinipun Mas Kangko terus sukses. Amin. Nah iki lho. Nah iki. Nggih. Menika nderek monitor Pak Kangko, iki malah kepala wis transfer. Saking Tulus Cikarang Baru. Lagu Wewayangan Sobat Ngebyar. Wah ya. Iki wis transfer 100.000. Saiki modele wong ado-ado ki lek nyuwun lagon ki liwate transfer Mas DB. Nggih napa? Nggih. Wewayangan sing dijaluk. Terus iki sugeng dalu nyuwun apa iki? Nyuwun lali janjine saking kula melur Sempu Tringsing Cawas Klaten. Transfer pinten? Mboten transfer niku. Nggih. Iki mau pamundute harus sing dipilih sing ndi manut. Ana kanggo Rika. Nah, itu. Kanggo Rika ya. Iya, Pak. Betul lawas. Ya, iki pamundhut saka Mbak Tia Murti yang wonten Taiwan yang menjadi support besar tumraping Dwijo Laras Indonesia. Sering transfer iki wis transfer meneh kangge tumbas rokok anu Pak Kangko. Lah ya nggih, matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, matur nuwun kagem sinten wau? Sing maringi sonten wau? Bu Sri nggih. Bu Sri. Oh nggih, Bu Sri. Nggih. Bu
Bu apa jenenge Bu Lis Maksum ingkang wonten Den Haag kuwi selalu menyimak sampai selesai wi. Nggih. Denmark. Awake dhewe dijadikan sebagai hiburan beliau-beliaunya mula disugata tetembangan sing apik yo kanggo Rika yo. Klasik ana sing modern. Nggih no. Dadi wayang saiki ya kudu iso mancing ajur-ajur ya Mas Andi. Nggih. Ibarate awake dhewe bakul kudu iso ngedoli. Betul. Nek pemaku dikai pilihan, milih nganggo musik apa ora? Aku milih klasik. Nggih no Pak, nggih musik entek anggaran malah. Ning nyatane masyarakat saiki ya kaya ngene iki ya disuwun mula sing nom-nom barang wis mulai mendekat dengan wayang. Teras. Ya klebu daya tarik. Ki sing Mbak Tia Muti sing urung diaturke lagune Kang anu apa jenenge? Napa? Lamunan. Oh, ngene Mbak Tia Murti kudu dipinangkani. Nggih. Sapa Mas biasane Mas lamunan iki? Lamunan ki ya ora kaya nek sapa Mayang. mayang. Aku ya seneng Mbak Dewi nek lamunan. Oleh Mbak Dwi gitar sembilir. Ya, kudu iki gitar sembilir. Mayang sik ijen. Ayo iki sinden idol ya An. Oh, nggih niki. Juara tiga. Juara tiga. Seluruh Indonesia kuwi Mbak Mayang. Iki to sing diarani sinden dol iku. Ya iki. Ayo Mai. Ayo. Mboten kalih Mak Congpe to, Pak. Anggo Mbak Congpe karo Engko congpe jawe Wis jam gong. 3 lho, coy. Gawe gong congpe. Karo Bu Dwi. Kowe iki tak spesialke ngono lho ya. Mergo kowe rong dina nek yo pamit. Ngerti aku. Penggemar-penggemarmu yo do goleki. Kok ngerti ning ndi to Mas? Teng Tawangmangu. Oh, rai. Alah Temanggung kuwi lho. Oh iya. Iya. Yo coba. Ki Mayang tak spesialkan untuk ijen mergo sing penonton iki do takon Mayang teng mundi Pak Kangko. Kok mboten wonten tapi anu sinden Wijolaras ki wis diapali karo penonton, wis diapali karo penggemar. Yang lho lek ora enek sing ora mangkat siji mesti digoleki. Ditakonke nggih. Jadi dispesialkan untuk Wijolaras Indonesia. Nek ora bojone ling Mayang, engko tetep melu Wijolaras Indonesia. Oh, kuwi kacilik wis melu kene terus. Ya. Ning aku njaluk digarap karo gamelan lho. Digarap karo gamelan iki lek nadane melengking dhuwur Mayang kuat. Mergo sinden idol. Nggih. Niki musik lho Pak, masa digarap gamelan? Nggih, gamelan karo musik. Lho napa saged kanca-kanca niki? Nyepelekne Wijolaras. Lho. Oh, iya lali aku. Iya to. Wah, DLE tolak ukur. Lali aku. Titisane condong raos kok. Komposer tok di sini loh. Wah, hebat lali aku ya. Ya larase dipaske Mas Joro. Lamunan yo. Apa? Mak Congpe njaluk pecut. Niki sinden iku gelir kekompakan. Ngapa? Sapa sing duwene mic kudu senggak. Iya. Dadi ora entuk endo ngoten niku. Ora entuk endo. Tugas. Kowe kabeh kudu melu senggak ya Mas ya. Burini mau mawon nggih yo. Na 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 dung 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 dak dung dung dang dak dang dak dang dung dak dung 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 dung. Ngoten Pak. Terus tekene. Niki nek Chandra. Chandra. Na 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 dung na dung dung dang dung na dung dung dang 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 dung dang dung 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 dung. Bentar Pak niki Pak. Jene lah. Loh, mangke lagu mangke. Saiki lek Burini ya. Oh Mas, trapuk Dereng atus Na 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 Santene entek. Pun Pak Lom Pak.
Bon sepo metune sithik. Lah iya. Alah wis to kono. Pon boten apa beli. Iya. Heeh, ya. Yo ketutup yo, ketutup. Maka. Bu Dwi, Mbak Retno Jongbe. Ayo lek anu sapa jenenge iki? Primar melu karo mboke ora apa-apa. Ayo ngatur kisah. Iki aku pengen joget iki. Ndak pengen joget mau kelas iki ya luar biasa. Iki kelas. Niki dangdut to? Ha. Iki awake dhewe segak yoga. Oh yoga ya, oke. Ya, ayo jumeneng Bu Dwi, Bu Retno karo Miss Prima from Ngawi City. Wah, ya. Cah ngawinan iki, cah ngawinan. Ya. Iki lagune apa ki mau? Gitar semilir ya, Ndik ya. Gitar semilir, Pak. Jalur kireng. Tetap pakai gamelan. Golek mic sing ora nganggo kabel, Nduk, Prim. Oh ya, iki lho, Prim. Iki kancane sekolah anakku Mas Jendra Yudhistira Putra. Nggih. Heeh. Kayak adik kelas ya? Jendra kelas loro to, Jan? Nggih, kelas kalih, Pak. Oh. Ya, luar biasa. Tutukno kono doan. Lek do sekolahe tutukno doan. Nggih. Ya. Yo, kaya apa? Nggih gong titir sumilir. Yuk, musik berbaju dalam melodi. Cong ceng cong ceng cong. Tujuh laras Indonesia. Tujuh laras Indonesia. Ya. Mbak Jembe, Bu Dwi. Kita goyang Wasik. Ayo sing kerja gamelan Bali ditabuk kabeh balungane iki. Masih Suwanto, Masih Nun. Wes. Kanca-kanca Dwija Laras ki nek kon edan malah saya. Ngene iki Nemen bi rung ngerti to Ndik nalika jaman taun 2013 2014. Kan sore Jackson ki mesti kabeh do joget. Apa joget apa? Holik kae. Oh iya. Iki bukti nenek ning video. Wah, jan luar biasa kanca-kanca. Di acara ngedan iki tenan nek klasik jan klasik tenan. Iki merupakan proses. Nek ra apa-apa no salah merupakan proses. Oh, teman holik no. mosok holik Iso ra apa-apa nggih teman holik kok. Jam 3 wae ra apa-apa. Tak nopo-nopo. Alah, Terakhir. alah Joro Sando karek mati wae. Lah iya wis. Dilakoni apa malah? Iso Joro Sando lho. Aku manut kowe to, Dik. Apalku Joro Sando. Lakone ki apa? Piye teman holik. Ketuane siapa biasane?
Oh Mas Guru. Guru. Oh, guru Mas dadi. Guru. Ayo ro. Pola sepi wis ro, terang santai. Sesuk prei. Kayak 50 B, kayak 50 B. 150. Wis malu wis tuwek-tuwek sedung rumasane tuwek. Jaman rung duwe bojo kabeh kon dhisik. Do joget kabeh. Ya termasuk sing rebab kuwi. Mas Mahmud kuwi lak gelem joget wae. Mas Mahmud domongi peng-pengane ya kudu Laras. Iya, joget holik. Nate ngedan. Edan. Wah, nganti saya ini ramari-mari edan ya. Lha kebablas tenan. Piye? Heeh, dadi los tenan nek duwe Laras iki lek direnggak klasik ya klasik temenanan. Nek edan ya sak ndure wong edan. Wah, tenan. Iku jenenge apa lek ngarani? Apa? Anu totalitas seperti itu. Ning semua itu kok akan menurun karepe dhewe. Pemoto karepe dhewe. Sekali-kali perlu dibangkitkan, Pak. Oh iya. Kersane putrane kan saged ngerti. Iki lho nek Pak enak nyambut gawe kaya ngene iki. Totalitas. Dadi aja njaluk dhuwit sak penake dhewe lah ngoten iki. Aku lek jek umur 46 wis wayangane jek wah dar wis umur 70 saya dier meneh. Nambah kesabar mledek. Lah ya, semua merupakan proses. Nggih. Dan Pak Muhammad Syafi'i iki menjadi seorang dewan iki ya melalui proses juga pasti itu. Makasane saiki iso dadi wong mulya. Amin. Sing ora kurang sandang panganan papan. Ngaten nggih Mas Andi nggih? Nggih, Pak. Pinanggih di lain kesempatan. Siap. Mugi-mugi tansah pinaringan berkah rahayu. Amin. Amin. Semanten ugi kula, Pak. Nggih. Jenengan tansah pinaringan bagas warasan. Amin. Kesehatan dijaga. Sampeyan dibutuhno wong akeh. Heeh. Kudu sampe KO dhisik. Oh, mergo kabeh ku lek budaya kawekasane kan budayane dhewe lek wayang kulit saya ngrembaka awake dhewe yo melu urip ana ing kabudayan Jawa yang kulit terutama ambekane napa Pak sampeyan. Nggih. Makasih ya. Nggih. Makasih Cak Bagus. Ya. Panggih malih nggih. Nggih, Pak. Loh, serepeng. Bapak kok gelani bener. Biasane tak gluntuk ora ditabuhi apa-apa kok serepeng Iki toprakan kok iki. Suwun matur sedanten. Rinenggo sagungi kehormatan para lenggah kakung Semana Putri. Tok. Bar jam piro?